billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi wa wala amma ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Allah Ta'ala fi kitabihil karim la yanalallah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam azimu dhuhayakum fa innaha ala sirati matoyakum. Para alim ulama ingkang kawula hormati, sesepuh bini sepuh Pak Pairon nggih. Nggih. Ingkang kawula hormati para sesepuh ingkang boten saged kawula sebataken setunggal-setunggal tanpa ngirangi rasa takzim kula dhumateng panjenengan sedaya. Kanca-kanca sahabat-sahabat Ansor, ugi para rawuh sedanten, Mas, Mbak, Adik, mugi-mugi sedaya keparingan rahmat kawilujengan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, sedaya puji namung kagungane Allah Subhanahu wa taala ingkang Gusti Allah niku kawastani ingkang sampun maringi kula lan panjenengan sedaya perkawis-perkawis ingkang sae, majibaken kula lan panjenengan nindakaken penggawean ingkang sae. Ugi kula lan panjenengan sedaya samenika ditempalaken wonten kempalan ingkang sae. Kondisinipun nggih menika kula lan panjenengan niki nggih diparingi kondisi ingkang sae. Masyaallah kula mireng enten mbae iki boyoke rada keju. Lan menawi mengke rada keju ngoten saged niki keranten acarane namung kungku bareng. Kungku bareng niku napa to, Kang Bisri? Kungku niku napa? Jagongan nggih. Jagongan keranten iki acarane jagongan menawi mawon jenengan mengke boyoke kok krasa keju, angsal kali pijet-pijetan. Pijetan teng nglebet ngoten monggo. Kerokan nggih angsal, petan lek sajake ketok nggih monggo. Ngerokok nggih oleh nggih. Ngeten iki kula panjenengan suweneng kan ngeten iki modele. Keranten biasane lho nggih. Biasane niku pengajian niku enten acara ingkang formal, seret formal mantun ngoten enten jagongan. Niku antarane pengajian kali jagongan kinten-kinten. Obrolane sing masuk niku ingkang pengajian napa jagongane? Jagongane nggih. Kiyaine pun muluk-muluk ngetokne dalil ngeten wis Al-Qur'an, hadis, ijma, qiyas pun ditokne kabeh. Niku malah mboten enten ingkang masuk. Justru pas rasan-rasan tanggane lara, kenekan stroke utawa kenekan napa? Diabetes. Lho niku lho malah sing masuk kan ngoten niku to biasane. Makanya niki asline jagongan ngoten. Keranten niki jagongan nggih nyata-nyata mawon lek menawi ajenge kali rokokan, kali jigang nggih monggo. Sing penting nggih ngeten niki dilampahi dipenakne ngoten mawon. Lek sajake kesel ngrungokne nggih ditinggal turu nggih angsal. Lek ajenge napa kali ngomong putune napa nyusoni anake nggih monggo. Jadi keranten acarane asline jagongan. Mboten ben napa nggih istilahé kanca-kanca niku ora kok mung biasane ngopi teng warung, tapi enten kalane ngopi teng musala lah. Nggih, ngopi teng musala. Nggih.
Keranten kula lan panjenengan sedaya keparingan kondisi-kondisi ingkang sae dikempalaken wonten panggenan ingkang sae niki mboten sanes pengajeng-ajeng kula lan panjenengan ninjang wonten ing akhirat niku ugi dipun paringi panggenan ingkang sae slamet saking panggenan ingkang boten sae. Amin Allahumma amin. Sholawat ugi salam mugia tetep kantur kunjuk dumateng ngarsa dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang paling sae, bahkan merupakan makhluk ingkang paling sae. Panjenenganipun sampun ngubah zaman jahiliyah dados zaman Islamiyah ingkang sae. Panjenenganipun Kanjeng Nabi ugi ngarepaken dumateng kula lan panjenengan minangka umate dados umat ingkang sae, dados tiang-tiang ingkang sae. Mboten namung ngarepaken mawon, nggih ugi maringi ajaran-ajaran ingkang sae. Ndongaaken kula lan panjenengan kanthi donga ingkang sae, nyontoni penggawean kanthi contoh penggawean ingkang sae. Sedaya niki pengajeng-ajenge kula lan panjenengan sedaya minjang wonten ing akhirat angsal syafaat saking panjenenganipun syafaat ingkang sae. Pun mugi-mugi sedanten keparingan sae. Amin Allahumma amin. Selajengipun niki kula ki nggih rada bingung ngoten. Niki wau nggih winginane kula disanjangi wonten acara kobar kongko bareng jagungan bareng saking Muda Ansor saged napa mboten? Nggih insyaallah saged. Lah terus acarane teng Rayung, oh nggih insyaallah saged. Kapan? Benjing malam Rebu. Nggih. Lah tapi lajeng teng napa jenenge iklane teng promosine niki kula niku ditulis pengasuh pondok pesantren Nailul Ulum. Niki nisbate napa teng pondok-pondok Kediri ingkang kawastanan pengasuh niku pun dhuwur ngoten. Apa tingkatane niku dhuwur. Dados wonten pengurus, terus wonten dewan harian, terus wonten penasihat, terus dhuwure malih pelindung dan pengasuh. Padahal kula niki pendatang, mboten pengasuh. Pendatang, nggih. Kula niki kan asline Kediri. Delalah Mbah Sahar niku golek mantu. Kok nggih cetukan kalih kula niku nggih ketemu pirang perkara niku kula nggih kirangan. Niku kula asline tiyang Kediri. Dados bahasa ingkang kula biasa pakai nggih ngeten niki kadang tasik dereng saged napa menyesuaikan kalih bahasa Trenggalek. Nggih. Dados mungkin menawi wonten kalimat-kalimat kula ingkang boten sae nggih nyuwun arahanipun kersane saged sae. Kula piyambak niki asline lek ceramah ngoten nggih. Nggih lek menarik nggih mboten, lek ajeng ketok lucu ngoten nggih mboten. Lah niki mumpung kula kumpul kalih panjenengan tiang-tiang ingkang sae, nggih kula nyuwun donga kedepane mugi-mugi kula niki lek ceramah saged sae. Amin, nggih. Terus tengandhape wonten tentang fikih kurban. Niki kurbane kurban perasaan napa kurban kapusan napa niki fikih kurban hewan nggih niki nggih. Lah terus tengandhape malih niku wonten kula sing bingung niki. Filosofi, histori dan aplikasi. Sir kula tangkletaken teng ngrayung mriki ngoten lho.
enten tulisannya filosofi, histori dan aplikasi. Pripun, Mbah? Sih. Akhirnya kula mosok dadak tekok wong kene kok ayo kesuwen acarane gandang mulai ya wis tak tekok. Ternyata filosofi niku maksudnya adalah hikmah, nggih. Hikmah kurban niku napa? Ngoten. Terus histori niku sejarah biyen iki jane critane kurban niku piye ngoten. Terus aplikasi niku nggih pelaksanaan lah gampangane omong. Tata carane kurban niku kados pripun. Nggih jane namung ngoten-ngoten mawon. Terus wonten tulisan filosofi, histori dan aplikasi. Mantap kok. Jadi memang napa nggih. NU niku radi napa kirang kendel dalam berpromosi di zaman-zaman beberapa tahun sebelumnya. Terus promosine niku kirang. Makanya sakniki niku promosine niku diundak nih karena memang muatan pengajiane tiang NU kali tiang di luar NU niku tasik sayang tiang NU asline cuma kalah promosi ngoten tok. Lah makanya niki memang saking NU Ansor, Fatayat, Ibnu niki ketika mengadakan pengajian napa kumpulan niku ngentenaken napa nggih istilahnya ngoten niku promo atau iklan sing sekira menarik. Pun niku napa sebagai awalan mawon lajeng niki ngaji fikih kurban nggih. Ngaji fikih kurban niki pripun? Enten filosofine, historine ngenten mawon. Niki mungkin ngantos jam pinten niki? Tunggal. Buayoan mangke. Buaya. Nggih. Pun ngenten mawon. Secara nggih. Cekak nggih kraos. Ora dawa ritek sing penting krasa, ngoten ta? Nggih. Nggih. Endek penting krasa daripada dawa ra krasa, nggih ta? Ngause. Pun ngenten. Secara sejarah kelolaan panjenengan sedaya niki sampun mangertosi diantaranipun bahwa riyen Nabi Ibrahim niku nate dawuh bahwa andaikan kula niki angsal anak keranten buang mboten gadah anak akhirnya sempat berujar aku sok lek duwe anak Mas yo misale dijaluk karo pangeran ya tak nek kirang langkunge dawuhe ngoten niku kirang langkunge akhirnya tenan suatu saat kan napa Nabi Ibrahim niku didhawuhi kali Allah ken beleh anake lek kula lan panjenengan sedaya niki jangankan kok kon beleh anake lara panas ngoten mawon pikirane wis ra karo-karuan golekne tangga teng pundi-pundi dokter diparani dukun iya kiai oke sampai sarane tangga-tangga niku dilampahi sedanten minangka kersane anak sing lara niku dados sehat. Lah niku lek kula lan panjenengan tapi kejadian ingkang wonten Nabi Ibrahim niku Nabi Ibrahim tasik gadah putra setunggal lanang tek jit siji niku disuwun kalih Gusti Allah dengan cara ken beleh
ken beleh. Lah akhire keranten ken beleh niki ya jenenge nabi, piye-piye maneh jenenge nabi niku wong sing paling manut kalih Gusti Allah. Akhirnya nggih dilampahi tenan. Pas wancine dilampahi, nggih, cekake cerita niku kalih malaikat Jibril niku dibentos. Sing wis diekek niku. Niku ladine mboten pedas, akhire teng dawuh Al-Qur'an wa nadaina ayya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Malaikat Jibril niku dawuh Ibrahim kowe wis bener. Wis inna dzalika balaun azim, iku coba sing gedhe tenan. Wa fadainahu bidzibhin azim, wis saiki tak gentine anakmu karo digas wedhus sing gedhe. Akhirnya saking niku ada peristiwa kurban. Akhirnya sing dibeleh dening Nabi Ibrahim niku wedhuse, mboten siyos anake. Tapi semanten niku ningali kedadiane niku sing jenenge kurban nggih. Kurban niku kan mengorbankan nggih. Mengorbankan itu berarti memberikan sesuatu tanpa ada keinginan tertentu. Terus memberikan sesuatu tanpa ada keinginan tertentu. Mengorbankan anak niku kan jane sing jenenge anak niku nggih bondo sing paling disayangi. Dikon beleh niku berarti disuwun kalih Gusti Allah. Niku dilampahi kalih Kanjeng Nabi Ibrahim. Lah kula jenengan sedaya niki sami. Dados lek kurban niki asline diperintah kalih Gusti Allah ngetokne bondo sing disenengi rupa kewan sing napa jenenge sapi utawi wedhus. Iwan awake dhewe seneng niku kali wedhus kali sapi ngoten. Wong wedhus setunggal nglairne ngoten pun mikir-mikir iki pomo didol pira regane. Ngono. Mikir-mikir ngoten niku. Niku tandha nek awake dhewe niku seneng kali hewan. Nah niku diperintahkan untuk dikorbankan oleh Allah, kemudian dagingnya nanti disedekahkan. Pun secara gampangannya omong ngoten. Kula iki jane mau kepikiran ajenge nggih nyritakne teng Buddha niku pripun, teng Hindu niku kurbane kados pripun, teng Yahudi niku pripun, teng Kristen niku pripun, tapi samar kula jenengan boyoken ngoten. Akhire mun mboten sial, kula singkat ngoten mawon. Pun filosofine napa? Filosofine kurban niku nggih niku memberikan sesuatu yang kita cintai, memberikan harta yang kita cintai untuk mendekatkan diri kepada Allah. Dados asline kurban niku asline maknane dekat, qoroba yakrubu kurbanan. Kurban artinya dekat nggih. Kurban dan dekat niku nggih gada napa sinkron. Jenengan lek pengen cedhek kalih tiyang, jenengan harus berkurban. Misale niki enten sing dereng simah nggih. Oh, kata. Nggih kula sanjangi, kula niki kan pun simah. Lah riyen niku nggih ben kula niku cedhek kalih calon bojo, niku kula riyen nggih kurban lho. Kurban nukokne ali-ali nggih. Nukokne ali-ali, terus nukokne kalung, niku kurban kula. Tujuane napa? Tujuane ben saged cedhek. Lek menawi mbah-mbah riyen, mbah-mbah putri ini riyen kalih garwane diparingi napa, Mbak? Diparingi kalung emas napa Gelang. Gelang. Niku minangka
dalam rangkanya itu kersane dekat. Jadi kurban itu memiliki makna dekat, ya. Berarti dengan berkorban itu kita mendekatkan kepada Allah. Lho piye kok iso terjadi maksudnya piye? Maksudnya jenenge korban niku kan mengikhlaskan harta, ya. Berarti ini ada nuansa mengurangi nafsu terhadap dunia. Dengan mengurangi nafsu dunia niki secara otomatis mendekat kepada Allah. Niki nggih nyuwun ngapunten kula iki nggih kadang nggih basa Jawa, kadang nggih basa Indonesia. Nggih lek teng Kediri biasane ngagem bahasa Indonesia, keranten mondoke kula mondok teng kota. Dados seringnya pakai bahasa Indonesia. Terus sakniki kula uripe teng desa, nggih tasik menyesuaikan bahasa desa. Terus niku secara filosofi cendeke ngoten niku. Secara filosofi yang paling inti teng mriku niku. Dados dengan berkorban ini berarti kita mendekatkan diri kepada Allah. Pun berikutnya secara aplikasi bahwa sing jenenge korban niku enten porsi tertentu dan ketentuan yang tertentu, ya. Gampang ngomong ngeten, kurban niku gadah takaran tertentu, terus gadah ketentuan tertentu, ya. Ngeten cekake omong bahwa kula panjenengan sedaya biasanya pun ngertos, ya, sing jenenge kurban lek wedhus namung setunggal niku namung saged kagem tiang setunggal. Terus lek napa lembu niku saged kagem tiang pitu. Nah niku pun sakmonten mawon. Lah terus enten ingkang nggih nuwun sewu niki enten di beberapa sekolah teng Kediri. Kira enten mriki wonten apa mboten? Niku enten iuran kurban. Iuran kurban, senes arisan kurban tapi iuran kurban. Iuran kurban niku sing bayar niku bocah sak kelas, ya. Atau mungkin napa kok sak kelas. Sak sekolahan niku mengke iuran bareng lajeng damel tumbas napa jenenge sapi. Nggih. Lek sekolahe niku alit biasane nggih namung saged tumbas nindo. Lah niki lek kula mastani niki nggih rada ngeyel ngoten. Mergi kan ngeten. Dawuh Kanjeng Nabi azimu dhahayakum fa innaha ala sirati matayakum. Ingkang artine lek kurban kuwi nggawe sing gedhi, nggih. Krana iku sok mok gawe tumpakan nglewati siratal mustaqim. Jadi di antara faedahe napa faedahe wedhus niku sing dibeleh niku mengke saged damel kendaraan menuju surga melewati jurang neraka. Nggih. Jadi fasilitasnya saking Gusti Allah niku ngoten lek purun kurban. Jenengan mengke lek kurban wedhus setunggal niku saged damel kendaraan menuju surga. Nah, tapi setunggal wedhus niku damel setunggal tiang, nggih. Lah teng sekolahan niku setunggal wedhus damel setunggal kelas. Lah niki mengke lek wedhuse cedhek ikut jajan. Lah yo bocah sak kelas niku mara nyanggone wedhus sing dibeleh, ayo numpak bareng. Wedhuse mesti jawab, lah nek kelas ngene terus piye lek iku ngemot. Kan nggih mboten mungkin. Niku artine bahwa sing jenenge wedhus niku hanya untuk satu orang, tidak bisa lebih dari satu orang. Sapi nggih ngoten, kok luwih saka 7 nggih mboten purun niku mengke sing setunggal niku mengke nggih ditinggal, ngoten. Sing setunggal ditinggal. Tapi ngeten, riyen niku enten cerita saking Mbah Wahab Kasbullah niku rada lumayan sae. Terus enten
cerita niku setunggal griya niku jumlahe tiyang 8. Terus pengen kurban sapi siji. Moro nyanggone kiyaine, tiyang niku, tiyang ingkang badhe kurban niku moro tenggene kiyaine. Mbah Yai, niki kula ajeng kurban sapi setunggal damel kula lan anak-anak kula kali bojo kula jumlahe 8. Akhire nggih dawuh Mbah Yai ingkang diparani niku, lho ya ora iso lho Kang. Piye lho wong sapi siji iki cukup mung digawe 8, digawe 7, ora kena mung gawe 8. Sok lek enek sing ketinggalan piye jajal. Lah yo ngesakne sing ketinggalan, dadak kon mlaku. Mosok to Mbah Yai mboten saged ora iso, tenan wis ora iso. Akhire pun ora iso yo piye iki. Sida kurban apa ora kurban, lha iki kok lek siji ra katut ayo ngesakne. Akhire sik penjajal tak kok nyandane Mbah Yai Wahab Hasbullah. Ora pengen Mbah Yai Wahab Hasbullah. Matur kados ngoten niku wau. Akhire dawuh Mbah Yai Wahab Hasbullah, jare sapa? Sapi siji iki kenek digawe wong 8 kenek. Kenek sapi siji iki digawe wong 8. Tapi ya pikiran titik ngene. Sing jenenge sapi kuwi sok lek neng akhirat iku kan dadi api, dadi gedhi. Kena ditumpak sampai kena ditumpaki wong 7. Saking gedine iki krana sing numpak wong 8 kan ya kangelan, munggahe iki butuh pancikan. Lah krana butuh pancikan, iki kudu iki pokok pancikane kudu. Maka wis tambahno wedhus siji. Ya. Tambahi wedhus siji ben iso numpak kabeh. Akhirnya nggih dengan jawaban ngoten niku, tiyang nggih purun nambahi wedhus setunggal. Sidone nggih sapi setunggal kalih wedhus siji. Pun niku porsine kados ngoten niku. Lajeng ketentuan-ketentuane ngeten. Niki enten kewajiban, enten kesunahan. Niku ingkang cekak ngoten niku biasanya sing dibetahaken tiyang ingkang niku. Lek menawi syarat-syaratipun jane nggih gampil pokok tiyange mampu nggih. Monggo ngoten. Lek hukume pripun? Hukume niku sunah muakkad. Sunah sing nggih pokok rada dhuwur ngoten. Sunah sing setengah wajib. Lek ditinggal hukume makruh niku tirose dawuh-dawuh para ulama ngoten. Bagi orang yang mampu kok gak kurban niku makruh. Lajeng syaratnya hewane pripun? Syaratnya hewane sehat. Sehat terus mboten gadah cacat sing sampai ngurangi tenggene daginge. Niku pun paling cekak niku mawon. Nggih. Terus kira-kira len jenengan gadah wedhus engkrik-engkrik kendeng griya, nggih ampun didamel kurban. Niku mengke lek teng akhirat terus ajenge didadekne kendaraan. Lek panggah ngring-ngriken kangge mboten kuat ajenge ngangkat tiyang ngoten. Wis pokok ngoten niku, terus lek sakit-sakitan, pincang niku mboten saged. Harus yang baik, tidak cacat. Kemudian selajenge napa to jane sing wajib di dalam kurban niku? Yang pertama niku niat niku kudu. Terus nomor kalih beleh, nomor 3 bagi daginge. Ingkang nomor setunggal niki niate pripun nggih? Niat kurban ngoten mawon cekap. Aku niat kurban gawe wedhus iki pun selesai. Lek sajake mboten saged nggih monggo diwakilne tenggene jagale. Saged niku mengke jagale ingkang ndungani. Di antara dungane Allahumma bismillah sallallahu alaihi Muhammad, Allahu akbar, Allahumma hadza minka walaka fataqabbal min Pak Sukirman misalnya ngoten. Niku mungkin saged jagale ngoten saged. Terus belai pripun? Belai nggih sing penting
napa jenenge saluran nafas dan saluran makanan niku terputus selesai. Ya. Apa kira-kira gak ngrasakne lara ya? Kalau menurut penelitian itu mboten. Ya. Menurut penelitian yang diadakan di Jerman niku mboten. Nggih, pokok cekake omong ngeten. Ada profesor dan dokter niku ngecek lek dibeleh dengan cara yang islami, nggih beleh ngoten nika dengan memutus saluran nafas dan saluran makanan niku lara apa ora. Ketoke kan gubrak getih. Ternyata niku mengatakan mboten. Ada satu alat yang dipasang teng chip teng otak niku menunjukkan tidak sakit. Keranten apa? Niki enten arteri atau pembuluh darah sing ketika niku putus niku darah ingkang mengalir teng otak niku habis. Karena habis akhirnya rasa kesadaran niku pun hilang. Berarti pun boten ngerasakan sakit asli nih ngoten. Pun terus berikutnya niku membagikan hewan korban, membagikan hewan korban itu sing penting setunggal. Enten sebagian ingkang diparingaken tenggene fakir miskin. Niku wajib niku. Terus ada sebagian ingkang diparingaken teng fakir miskin. Adapun selain yang diberikan niku sing sae niku lek menawi ngersakaken dahar niku angsal sampai sepertiga. Terus sepertiga dimakan niku angsal. Tapi nggih saene semakin sedikit semakin sae. Dadi misale njimuk napa daging saithik ngoten mawon diolah teng omah sak kepel ngoten niku pun sae. Terus nggih kados niki nggih nuwun sewu lho nggih. Niki nuwun sewu kula iki nggih rada penak-penak ora penak. Ajengin nyanjangaken masalah kulit niku. Keranten nggih memang teng pundi-pundi mek sami. Sejatosé kan ya awak dhewe korban niku adalah mempersembahkan ya, memberikan sesuatu tenggene Gusti Allah. Murni diberikan. Lah terus lek menawi kulite terus misalnya didol niki diberikan semuanya apa mboten? Mempersembahkan seluruhnya hewan yang disembelih itu napa mboten? Mboten toh? Keranten enten sebagian ingkang di sade. Nggih, duwite dianu. Lah tapi lek gak didol terus digawe apa? Nyumanggane menawi dimasak nggih saged utawi menawi dikersakaken didamel napa lek arani? Jedor niku nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Niku keranten napa nggih? Teng Arab niku nggih jarang-jarang tiyang niku mangan kulit niku jarang-jarang. Kados-kados mboten enten. Mereka ingkang di dahar niku dagingnya. Kulit niku nggih kadang damel sandal, damel napa pakaian napa, kadang nggih damel jedor ngoten niku. Nggih ngoten-ngoten niku. Niku beberapa aplikasi ini kewajiban-kewajibane nggih kawula wangsuli wonten niat beleh kalih bagi. Terus ingkang kesunahane niku ingkang sunah niki nggih donga-donga wau. Donga sing pertama maca bismillah, kedua maca sholawat, ketiga maca Allahu Akbar, kemudian berdoa Allahumma hadhihi minka wa ilaika wa hadza minka walaka niku saged. Terus ingkang rada penting niku adalah boten motong kuku kalih rambut. Nah, terus lek menawi jenengan ngersakaken ajenge kurban niku ingkang sae boten motong kuku kalih motong rambut. Napa? Sirine napa? Sirine niku kersane pas wancine dibeleh, kondisine lek rada dawa, nggih Pak ben dawa, boten napa-napa. Niku mengke keberkahan wedhus ingkang dipun beleh. Keberkahane napa? Angsal pengapunten saking Gusti Allah sehingga seluruh badan baik ingkang napa daging ataupun ingkang rambut ataupun ingkang kuku niku keberkahan angsal pengapunten saking Gusti Allah.
ngoten menika niki pun buangu kula nggih sanjang nggih. Kintene ngoten niki jenenge jagongan jenengan malah meneng mawon iki ya ora sida jagongan. Nggih ta? Nggih pun monggo kali rokokan-rokokan. Kali nyusur nggih monggo. Kita ini cekan somanten monggo menawi ingkang badhe ngersakaken tangklet nggih kula niki keranten lare enem nggih. Kemudian nggih wawasan kula niku mboten kuwata. Dados menawi mawon mengke jenengan tangklet sesuatu ingkang kula mboten saged jawab nggih mengke kula dadosaken PR, kula garape teng griya, kula titipaken Kang Bisri, kersane diaturaken teng jenengan. Lah mengke lek jenengan tangklet sing kula mboten saged jawab terus kula jawab sak keneke terus ternyata kleru terus pripun jajal. Ora menyesatkan kula mengke. Menyesatkan mawon lek mboten ditagih ngeten iki mboten masalah. Sok teng akhirat lek ditagih repot kula. Pun ngoten nyumanggane menawi badhe ngersakaken tangklet monggo. Saking kawula awal ngantos akhir niki menawi kathah kirange wonten lepate nyuwun pangapunten ingkang saagung-agunge. Dicekamaken rumiyin kawula tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Gus atas pemaparan dan pemahaman terkait kurban. Wau panjenengan pertama sampun jenengan sanjangaken dari awal mulai daripada hukumnya. Nah tadi kan kula sampun matur dumateng panjenengan sedaya kalau ada pertanyaan karena ini pengajian yang tidak seperti biasa. Kalau panjenengan punya unek-unek kira-kira monggo dipun tangketaken. Boten sah sungkan-sungkan. Kula nggih badhe tanglet, Gus. Ngoten. Jenengan kan wau sampun maturne bilih hukumnya kurban itu adalah sunat muakkad. Sunat muakkad itu sunat yang memang hampir mendekati wajib. Artinya bagi yang mampu ya seharusnya berkorban. Nah, terkait hukum, apakah hukumnya kurban itu hanya sunat muakkad mawon? Kanten kula nggih pernah nopo misal ya kan misal nih teng masyarakat aku sudah misal oleh bojo tak kurban misalnya kan nah kayak niki kula paring nih anu tangga kula misal tangga kula misal Kang Samsul aku sudah rabi aku tak kurban kira-kira nah hukum kurban kula niku des pundi napa ya panggah sunat muakkad napa des pundi niku Gus. Pertama pertanyaan saking kawula ngoten hukumnya kurban niku des pundi lek ngoten niku apa ya panggah sunat muakkad apa ganti hukume ngoten niku yang pertama. Maksud kula misal niki misal lho Mbak misal lho tadi misal mungkin lek kula wis rapi aku tak kurban misal lho ya nah misal ngoten iku Gus ngoten yang pertama. Terus saking ibu-ibu bapak-bapak sahabat-sahabat ada pertanyaan juga sebelum dijawab monggo. Oke, Kang Khairul Ahmad, monggo. Kurban arisan. Kurban ini damel arisan. Di lotre ini Pak. Nah, oh, oke. Nah, oke. Ibu-ibu wonten ingkang dipun tangketaken monggo. Monggo lho, Mas. Oh nggih, sementara mengke ditunggu dirantos. Monggo Gus. Nggih, matur nuwun. Nggih ambisine tiyang nem kan nggih ngoten. Nggih, ambisine tiyang nem. Aku sok menawa duwe bojo sing ayu. Arepe kurban wedhus siji. Ayu sugih kurban loro. Ayu sugih anake
pejabat ngoten, anake aparat wedhus 3 gitu. Dheke duwe warisan gede wedhus 4 gitu. Terus sajake bocahe manut wedhus 5. Wis pokok ngoten terus niku dados kurban ingkang statusnya tetap sunnah muakkad napa mboten? Lek jawaban sederhanane niku tetap sunnah muakkad nggih, tetap sunnah muakkad mboten ngantos dados wajib. Napa mboten enten ingkang dados wajib? Enten kurban ingkang memang betul-betul dinazarkan. Kurban ingkang dinazarkan niku pripun? Nggih jenengan sanjang aku nazar sok lek anakku lulus kuliah aku arepe mbeleh wedhus. Lek ngoten niku dados nazar nggih. Lek enten kata-kata nazar saking jenengan niku dados nazar. Lek ning ati tok piye? Mboten dados. Meskipun jenengan sanjang teng ati mawon mboten ngantos diucapkan. Aku nazar, tapi teng ati nggih. Aku nazar lek anakku lulus kuliah arepe tak belehne wedhus. Niku mboten dados nazar nggih. Mboten dados nazar. Karena nazar itu harus diucapkan. Harus ada pelafatan. Nazar ngoten iki. Menawi saksi mboten perlu. Niku hanya hubungan antara seseorang dengan Allah ngoten mawon. Adapun kesanggupan sing kados ngoten niku belum sampai menjadi sebuah nazar ngoten. Lah niki memang bahasa teng Indonesia niki lek jlentreh ngeten. Teng kitab-kitab niku enten sing lafate niku ja'altu hadhi udhiyatan niku dados nazar. Ingkang maknane kan ngeten, ja'altu saya menjadikan hadhi kambing ini udhiyatan jadi kurban. Secara terjemah ngoten. Tapi bentene ngeten. Andai kan ada kesanggupan ingkang kados mekaten, aku sok arepe mbeleh wedhus lek anakku lulus kuliah. Niku mboten saged mengarah tenggene nazar menurut bahasa Jawa. Nggih, menurut bahasa Jawa niku mboten saged diarani nazar. Keranten mboten saged diarani nazar, maka tidak bisa. Sementara kalau lafadz ja'altu hadhi udhiyatan niku merupakan lafadz-lafadz nazar di Arab. Ja'altu hadhi udhiyatan niku lafadz-lafadz nazar. Keranten termasuk dari lafadz-lafadz nazar dados nazar. Ngoten menika. Terus lek jenengan mengke menazarkan niku dados saged dados kurban ingkang wajib. Lah benten nih kurban ingkang wajib kali kurban ingkang sunah niku pripun? Menawi kurban ingkang sunah napa jenengan ingkang kurban niku saged memakan dagingnya. Nggih. Boleh memakan dagingnya. Tapi kalau kurban ingkang wajib niku mboten pareng sama sekali. Sedanten kedah diberikan. Sedanten harus diberikan kepada fakir miskin. Meskipun satu, niku wajib seperti itu. Tidak boleh sama sekali mengambil dagingnya untuk dikonsumsi. Sami kalih akikah kados mekaten nggih secara hukumnya. Lajeng arisan niku napa nggih dados kurban wajib? Nggih sami mawon jawabanipun kados ingkang pertanyaan pertama niku mboten dados kurban wajib atau mboten dados kurban nazar. Niku arisan kurban nggih, mboten kurban arisan. Kurban arisan kuadung bayar ternyata sing bagian ngobyok melayu. Nah niku jenenge kurban arisan. Lek arisan kurban berarti sing digawe arisan napa tujuane arisan niku digawe tuku kewan kurban. Ngoten menika. Kirang langkunge ngoten, monggo menawi wonten lintune. Riyen wonten pertanyaan ngeten. Aku ki urung ngakekoi anakku. Aku dhewe urung akekok. Biyen karo wong tua karo bapakku urung diakekoi. Lah iki wis Dzulhijjah arepe wulan kurban. Ki kira-kira sing apik
aku kurban apa aku akikoh? Pertanyaannya ngoten. Terus lebih unggul mana antara kurban dengan akikoh? Menawi ningali dawe para ulama Syafi'iyah niku ndawuhaken ingkang sae niku kurban. Ingkang sae niku kurban. Keranten menapa keranten niki secara napa teori niku khuruj anil khilaf nggih ben napa jenenge ben gak patek beda-beda nemen. Gak patek beda-beda nemen kalih napa? Kalih Imam Abu Hanifah ingkang menyatakan bahwa kurban niku wajib. Terus menurut Hanafiyah niku kurban niku hukumnya wajib. Riyen pas kula teng pondok, kula kan belajare beleh niku teng pondok. Teng pondok niku nate enten kiriman wedhus saking napa jenenge saking Gunung Kidul. Lah niku penyuplai dananya niku saking Turki. Terus danane niku saking Turki, ditumbasaken wedhus teng Gunung Kidul, dipeta teng Lirboyo, kan dados kurban. Nah, telisik punya telisik teng Turki niku kebanyakan menganut fikih Hanafiyah. Kata ingkang nderek mazhab Hanafiyah sing ngarani jenenge kurban niku wajib, sehingga tiyang mriku niku kathah ingkang kurban. Nah, keranten napa jenenge? Keranten ningali bahwa ada sebagian ulama yang menyatakan bahwa kurban itu wajib, maka sementara akikoh niku mboten enten ingkang menyatakan wajib, maka kurban niku langkung sae daripada akikoh. Ngoten menika. Ngoten sahabat Darul Rahmat ya. Berarti arisan damel kurban itu sah. Sah ya. Selanjutnya mungkin ada yang bertanya lagi. Nggih. Nggih. Iran monggo. Musola ini dimasuk wonten tengah kami jamaah pun kirang langkung kemarin itu wonten kali welas. Terus nek tiyangipun wonten 6, saenipun sebelah kanan tipe kiri napa wonten tengah. Matur suwun. Napa menawi badhe tangket yang memang sanes terkait tema kurban nggih angsal. Tentang sholat nggih angsal, zakat nggih angsal. Nggih, niki bebas. Menawi badhe tangket napa bebas. Tadi ngeten nggih, itu pertanyaan pertama. Monggo. Itu Gus nih. Terus selanjutnya nih Gus. Terkait juga waktunya kurban. Waktunya kurban itu kapan Gus? Apakah kurban itu dilaksanakan wis sedina kuwi apa pirang dina utawa niat kurban terus wektune wis entek iku dadi daging kurban napa mboten? Monggo Gus. Kagem pertanyaan ingkang pertama niku niki nuwun sewu sak mangertos kula nggih. Sak mangertos kula maos kitab niku sak mangertos kula menyatakan bahwa sing sae jane sing sae nggih niku nengen. Dados punjere niku kula gambarne ngeten. Niki wonten imam niki lajeng makmum pertama niku teng ngeten nggih. Kanan dados rada pomo sejajar meh rada nengen sekedhik. Niki sing paling afdol panggenane makmum teng mriki niki. Dados ganjarane jamaah ingkang paling ageng teng mriki. Lajeng ganjaran ingkang paling ageng nomor kalih niku teng bagian mrikine. Riyin teng mrikine. Dados langkung cedhek imam niki langkung sae, ganjarane langkung kathah.
Terus baru ngoten ingkang nomor 3 niku ingkang mriki, nomor sekawan niku mriki, terus nganan ngoten. Asline ngoten. Teng kitab-kitab didhawuhaken kados mekaten. Baru lek mengke ingkang kanan sampun kebek, baru ingkang kiri. Jane ngoten. Jane ngoten. Nggih, terus ngeten niki makmume niki rodok senter, rodok nengen sekedhik, terus mengke ingkang kirine ngeten niki nomor kalih, terus nomor 3 niku lere ingkang nomor setunggal, nomor sekawan lere malih. Niki ganjaran-ganjaran ingkang wageng teng mriku. Kagem jamaah. Terus kadang nggih enten ingkang nangkletaken. Lah terus sape iku sampai piro? Sampai kok napa jenenge Serambi Putri napa mboten? Nggih sampai. Nggih sampai Serambi Putri. Sehingga ketika ada sekat tembok niku ingkang paling ngajeng nggih termasuk sapertama. Sapertama niku nggih ganjarane nggih ngluwih-ngluwihi ingkang sak nomor kalih. Dados menawi napa jenenge antarane menawi niki tembok nggih jamaah putri teng mriki nggih niki mungkin langkung sae daripada makmum ingkang teng kirine atau di belakangnya ngoten nggih ngoten biasane jamaah-jamaah putri kan nggih wonten serambine niku nengen kan nggih teng mriki nggih ngoten. Nggih. Nggih terus ngoten. Wis pokok diisi-diisian ngoten. Nggih. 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 Menawi asline dados menawi asline ingkang di napa jenenge dipun contohake kali Kanjeng Nabi niku ngeten jane. Dados imam terus makmum jaler ngeten, makmum setri niku teng mriki jane ngeten. Teng wingking jane, malan ngoten. Nggih. Nggih. Tapi nggih keranten nggih ruangane niku satu ngoten lho. Lah sakniki kan memiliki ruangan dua, ruangan yang beda ngoten lho. Akhirnya nggih benten ngoten mawon. Ada sing bagian mriki nggih mengke langkung saya anune tetepan ngoten. Nggih. Dados ngenten kagem salat Jumat niki menawi tiyang estri nderek salat Jumat pripun nggih secara hukum niku mubah. Mboten ngantos napa sunah niku mboten mubah niku angsal ngoten. Angsal. Adapun fadilah jamaah nggih tetep angsal fadilah jamaah. Fadilah Jum'ah nggih tetep angsal fadilah Jum'ah, tapi nggih niku wau hukume mubah ngoten mawon. Angsal derek. Lah terus napa kedah baleni mboten keranten nggih wong salate wis diarani sah. Nggih to? Terus pun kalih syariat niku salat tiang setri nderek salat Jumat niku diarani sah. Mosok to wis diarani sah dadakon baleni. Lah ya keju. Nggih. Nggih kirang langkunge ngoten. Dados kemurahane syariat kados ngoten niku. Lek wis diarani sah ya wis ngoten. Ngoten menika. Lajeng napa wau?
wekdalipun kurban nggih. Kadang wonten golek wedhus. Duwite mung 2 juta. Iki pas wayah kurban ngene kok ya regane wedhus kok ya dadak mundhak barang. Alhamdulillah. Wingenane sadurunge sing tekor niku sing duwite pas-pasan asline. Gek niat, gek ora karepe nggih pengen tapi duwite pas sing ngepresi piye ngoten niku. Akhire kadang wah sik tak ngenteni regane mudhuk ngoten, regane mudhuk ra ketang mudhuk. Wingenane regane 2,5 juta ra ketang mudhuk-mudhuk 300 kan ya cukup kan. Lumayan kan. Dados ngenten menawi wekdalipun kurban niku dinilai kinten-kintene sak mantune salat Id nggih, sak mantune salat Id niku saged nglampahi kurban. Berarti mbelahe pas injing niku saged bar kurban langsung niku saged. Terus akhirnya niku kapan? Akhirnya niku ngantos dinten Tasrek tanggal 13. Nah terus menawi surup tanggal 13, surup srengenge tanggal 13 niku napa batas waktu terakhir ngoten. Batas waktu terakhir pelaksanaan kurban. Lek mantun ngoten pripun? Maksudnya bar Tasrek misalnya tanggal 14 Zulhijjah piye pomo kurban. Nggih niku ganjarane mboten dados ganjaran kurban ngoten. Ngenjang teng akhirat jenengan mboten saged nagih endi wedhus sing tau tak kurban nikae. Kok ndak enek. Lah jenengan pun keluar pun napa jenenge? Entek mongsone lagi kurban niku mengke mboten saged angsal fadilah kendaraan kagem ngliwati Shiratal Mustaqim. Dados wektale nggih niku milai tanggal 11 Zulhijjah injing ngantos dinten Tasrek tanggal 13 ya, tanggal 13 ngantos surup. Badhe asar saged tasekan. Nggih, ngoten. Yang penting dereng maghrib niku tasih saged ingkang hari Tasrek ingkang terakhir niku tanggal 13 niku. Ngoten menika kirang langkunge. Ngeten. Sebenarnya yang disebut sebagai kurban itu apa? Kan ngeten. Yang nantinya bisa memunculkan fadilah hewan ingkang disembelih niku dados kendaraan nginjang wonten teng akhirat. Ingkang kawestanan kurban niku adalah iraqatud dam. Iraqatud dam niku berarti mengalirkan darah sing awake dhewe niku biasane ngarani mbeleh. Dados kurban niku nggih mbeleh niku. Nggih. Dados kurban niku mbeleh. Sing penting mbeleh niku wonten napa tanggal 10 Zulhijjah ngantos 13 nika wau niku mungkin saged enten fadilah kados mekaten. Lah terus pomo mbagine tanggal 15 piye? Mergo wong sik unger-ungeren karo ambu wedhus. Nggih saged mboten napa-napa. Selama napa jenenge daginge niku mboten rusak, tasih kenging dikonsumsi niku mungkin saged. Menawi kok ternyata mengke napa jenenge dagingnya rusak mboten saged dikonsumsi, lah niku jenengan berarti kudu ngijoli.
niku menawi sedanten harus dikorbankan. Menawi ngeten. Menawi mawon sing rusak niku 1/3, terus tasih enten turan 2/3. Niku pripun? Lek niki korban sunnah, nggih. Lek wajib sing korban nazar sing wajib wau kan kedah sedanten diparingaken tiyang fakir miskin. Lek korban sunnah kan angsal ngantos sepertiga ingkang sae kados ngoten wau. Lah niku mboten masalah, nggih. Dados menawi rusak sepertiga daging dari keseluruhane kambing, terus tersisa 2/3, terus niku ingkang diberikan kepada fakir miskin dan tetangga, niku mboten masalah. Ngoten menika. Salah satunya salah ini misal pulang mau jalan itu jadi dan itu ternyata mulanya kedua yang lalu video yang kan pun kali misal wonten organ kados dene saksi ya lajeng masyarakat biasanya menganut apa yang sampai diturun kebiasaan kadang mau menampilkan hal yang terbatas biasanya kadang itu kan misalkan korban wedhus terus ditarik ke dipasarkan ke takmir masjid terus si korban itu jawab teman itu bilangnya tak pasrahnya masjid dia oleh pakai masjid dia menyadari akhirnya dijual terus mereka Nggih. Ingkang pertama wau napa? Ingkang soal pertama. Ngaten mawon nggih, ingkang nggih. Nggih. Menawi ingkang harus ada, harus kan ngeten. Kawula sampun sanjang wau bahwa dalam memberikan daging kurban itu yang diberikan adalah daging yang wajib untuk diberikan. Dawuhe Gusti Allah kan ngeten untuk terkait napa yang arani
korban niku fakulu minha wa at'imul ba'isawal mu'tar fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar ingkang artine niku ngenten, dan makanlah dari hewan yang dikorbankan, terus berikanlah sebagian kepada orang yang fakir, orang yang menerima dengan keadaannya, dan orang yang meminta-minta, yang fakir semuanya. Nah, berarti kewajiban tenggene napa jenenge korban niku kan enten rupi memberikan sebagian daging korban. Nah, memberikan sebagian korban niku arupi napa? Niki kedah arupi daging. Kedah arupi daging. Terus nek menawi jenengan mengke korban terus memberikan sebagian korban kepada fakir miskin agar sah, niku kedah rupa daging sing diparingne. Adapun selainnya niku saged dipun konsumsi piyambak saged. Terus saged dipun paringaken dumateng tanggi tepale saged. Terus kados lulang, kados jeroan, usus niku terus pripun nyumanggane lek menawi jenengan ngersakaken untuk dikonsumsi secara pribadi monggo, ajenge dipun paringaken dumateng tangga, nggih tangga mesti matur nuwun. Berarti seneng diparingi, kraton seneng diparingi nggih mboten masalah. Atas mengatakan dalam nggih ngoten ditambahkan teng daging ngoten nggih sae-sae mawon. Cuma kan enten bagian-bagian ingkang boten kenging dipangan kalih boten sae dipangan. Napa ingkang boten kenging dipangan inggih menika lulang. Napa kok lulang? Belum nggih. Belum kali tracake anune niku, kukune niku. Sungu nggih. Wis jelas-jelas ora kepangan. Lah terus menggawe syariat jelas ngoten niku kanten mboten kenging dipangan dibuang. Niku ngoten niku mesti dibuang. Tidak mungkin untuk dikonsumsi. Arepe disimpen ya malah ngebeng-ngebeki omah. Kan ngoten. Wong jenenge belum lho digawe apa? Terus ingkang mboten sae didhahar napa? Niki enten pringsilan. Nggih. Pringsilan niku apa mriki ngarane niku? Nggih, ngarane niku nggih niku lho. Ya pokok ndok loro niku lho. Lek bangsa Kediri niku nggih niku pringsilan. Mboten wonten kula ajenge ngomong ngoten. Nggih. Nah, terus ngoten niku lek menggawe syariat pripun? Menggawe syariat lek ajenge dikonsumsi monggo, ajenge dibuak mboten napa-napa. Keranten nggih niku ajenge dikonsumsi niku termasuk barang-barang ingkang boten layak. Terus umume tiyang niku wegah, umume tiyang Arab, nggih, umume tiyang Arab niku cegah ajenge mampring silang. Tapi lek ning kene yo Bisate yo enak ya. Nggih, terus niku nggih. Kalau wangsuli bahwa untuk jeroan niku menawi dikonsumsi monggo ajeng dipun paringaken dhateng tangga monggo mboten masalah. Niku nggih untuk ingkang pertama. Terus lajeng menawi teng ngrayung mriki teng dusun napa Kacangan kathah ingkang korban akhirnya nggih turah-turah sampai kulit kalih jeroan niku mboten payu, istilahnya wong niku pun rada cegah, pun mboten patek doyan. Bahasane Kediri ngoten.
Mboten patek doyan kalih jeroan napa malih ingkang kadang kenging kolesterol kalih diabetes niku wis wedi-wedi tenan kalih jeroan. Lah terus pripun? Nggih karena niku adalah termasuk barang-barang bagian-bagian ingkang layak dikonsumsi, maka kalau dikonsumsi monggo, kalau misalnya diparingaken teng tangga desa niku langkung sae. Nggih. Terus menawi teng mriku pun kathah dilempar teng Bedo Agung tenggen kula siap nampani. Siap. Nggih. Lek lajeng menawi disade pripun kados ingkang kawula aturaken teng ngajeng wau bahwa yang namanya berkorban itu adalah mempersembahkan, ya. Mempersembahkan segala seluruh daripada bagiannya bagiannya hewan kurban kepada Allah dalam rangka taqarrub ilallah, dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah. Atau seluruhnya dipersembahkan kecuali bagian ingkang boten kenging dipangan dan boten layak dipangan. Terus daging-daging dan seluruhnya sampai kulit niku boten pareng menawi di sate, karena dengan di sate itu otomatis ada barang yang kembali kepada kita. Berarti kan akhirnya boten sah ndadosaken boten sae kurban, karena masih ada bagian yang kembali lagi kepada kita. Wong awale wis dikekne, gampangane ngomong kan ngeten, wonten teng hadis nika napa tiyang ingkang maringi sesuatu terus njaluk malih niku kados asu ingkang dilatih panganane. Terus dilatih utane. Terus setelah dibuang ini diambil kembali. Ngoten. Niku persis dengan ngoten niku. Maka seluruh bagiane hewan kurban ingkang kinten-kinten saged untuk dikonsumsi niku mboten pareng dijual. Nah terus dengan beberapa kondisi kados ngoten, misale ya aku yo lek arep biayai apa jenenge, biayai golek kresek, terus mungkin dadak kadang nulisi karete, terus apa jenenge tukang jagale misalnya ini kok lak yo rada kabotan. Nah terus pripun lek didol nggih lek pareng mboten pareng nggih tetep mboten pareng. Lek tetep mboten pareng ya tetep mboten pareng. Nggih, secara hukum kados mekaten. Keranten dengan logika kados ingkang kula sanjangaken wau bahwa yang namanya mempersembahkan nggih kabeh. Adapun angsal mengkonsumsi nggih niku rukhsae pemberian saking Allah kepada panjenengan ingkang kurban. Angsal niku angsal mangan ngoten. Mboten kok angsal adol. Boleh untuk mengkonsumsi tapi tidak boleh untuk dijual. Nah terus apa enek ya kira-kira cara den kulit kuwi iso didol. Nah kali ini apa ya iso ngoten. Misale ngoten. Niki lek sepengetahuan kula tentang masalah kulit niku sagete namung diparingaken dhateng tiyang fakir, ya. Terus jenengan misale fakir kabeh. Terus misale jenengan sanjang iki tak kene nyang awakmu. Terus engko yo dolen lah. Engko duitnya digawe tuku kresek. Misalnya ada kesepakatan niku, kados ngoten niku mboten masalah. Nggih. Tapi enten akate ngoten lho. Enten akate. Lah secara syariat mboten masalah ngoten niku. Tapi jenengan nggih, konsekuensinya kan ngeten, karena ada akad pemberian. Niku akhirnya andaikan
orang sing jenengan paringi kok ora ngedol utawa didol terus duitnya dingin rokok misalnya jenengan mboten saged nuntut. Ya ora Rasulullah betune. Ora Rasulullah. Nggih, wis dingeh nih ngaten, Mbak. Biasanya kan Gus. Rasulullah. Ya kalau ada apa sih oh kan ini kan mendone itu misalnya wis kan bisri itu ulangi itu wis tak pasang dengan tak paling tapi masalah mengke pulau Sadi itu kan gak pulau, karena namun diparingi pulau. Berarti kebae memang ngoten niku nggih. Artinya kan memang biasanya ngoten kan iki ulangi itu ini sampean. Mungkin wong-wong iki yo paham. Ada ulangi sisi paling beda iki nek nek masjid kelas namun tugas rokok. Nah, maksud itu ngoten lho. Apa ketika seperti itu yang salah? Wis penting ulangi iki yo wong Oke, amanah. Oke, amanah kan Pekalan. Berasi PA. Ini kan berbicara hukum, Gus. Maksudnya ngoten iku akan membuat bisa. Lah kan ngoten. Ora. Jadi tanggen kula betul. Bukannya rokok ya. Dulu kula celana masjid mungkin ngono-ngono. Wah, iki tak ngerkan bisa ya ulangi pintu wae tak ngeblok. Ini masyarakat itu dino. Enggak, Pak. Yo buatan rasane. Buatan jane kados e. Wis padha ngertine, kok ulangi tak ngerkan. Terus kalau jelas ini kayak mungkin kemungkinan masih sampai nah lewat itu begini masalah apa ya nanti ini paham itu ngomong nanti di komparannya pulau anak taksi ini dibuatnya itu jenggrudul jadi kita ngomong masalah buatan apa Biasanya mantan sanjangan terus ini tak kayaknya kita kan sering deh terus mantan tapi eling ya. Sing elingnya niku lho. Ya salah. Nggih kados niku wau sami nggih. Sami. Karena secara hukum niku telah ada akad pemberian. Maka bagi orang yang diberi niku saged boleh untuk menjualnya. Tapi syaratnya nggih niku orang yang boleh menjual napa jenenge lulang kulit kambing kulit sapi niku hanya orang yang fakir atau miskin. Ya orang ngoten, karena menawi jenengan merasa sebagai orang Sugih ya ora. itu kok ngoten nggih. Tiga jedor. Nggih. Terus secara hukum menawi sudah ada akad pemberian niku angsal, angsal nek menawi ajeng dipun santri karena sudah menjadi hak miliknya. Bahkan misalnya dagingnya sing diparingi itu terus disadi, nggih mboten masalah. Misalnya wonten tiyang fakir niku keranten kathah masjid ingkang kurban terus dheweke niku nggih napa lek ngarani saking 5 masjid niku angsal terus nggih mboten entek sak kresek sedina mawon nggih mboten kira telas sak kreseke biasane damel 3 dina saged-saged damel seminggu sak kresek niku. Lah kuwi entuk 5. Lah terus turane piye sing 4 iki kira-kira? Disadi monggo mboten masalah. Dengan catatan yang menjual adalah orang yang fakir atau miskin. Lah menawi tiyang ingkang sugih keparingan patah terus pripun? Sebenarnya sudah diberi, tapi untuk dijual itu mboten pareng asline ngoten. Bolehnya adalah untuk dimakan, dikonsumsi ngoten. Terus lamun tetep didol pripun niku dados tanggungane tiyang niku. Yang ingkang sugih niku. Berat saking pihak ingkang korban niku sampun mboten masalah, pun sah. Ngoten menika kirang langkung. Lek damel jedor terus pundi, Gus? Dalem Damel anu lho, jedor. nggih. Beduk. Niku terus pundi, Gus? Termasuk dari napa nek arani mengkonsumsi. Terus bahasane Al-Qur'an niku jane fakuluhu, maka makanlah. Jane bahasane niku ngoten niku, maka makanlah. Tapi yang dimaksud dari makanlah itu adalah konsumsilah. Yang namanya mengkonsumsi itu tidak harus dengan cara dimakan. Tapi bisa dengan
cara-cara yang lain. Misale lek teng Arab niku lulang-lulang ngoten niku biasane kadang didamel khuf. Khuf niku semacam sepatu tapi saking kulit tipis niku napa lek arane biasane ngoten niku didamel khuf, lek mboten ngoten niku didamel karpet, damel karpet utawa keset ngoten niku. Lah ngoten niku. Terus ngoten niku termasuk bentuk-bentuk mengkonsumsi nggih. Mempergunakan, boten menjual. Keranten ngoten niku termasuk dari bentuk menggunakan atau mengkonsumsi manfaat, maka tidak masalah. Terus damel jedor, monggo. Ngajenge misale digawe tembok omah, nggih mboten masalah. Ngajenge damel gerdu, oke. Nggih. Kan ora dhewe iki lho. Dhewe iki lho. Gua kan masjid ngene ku apa gondel apa latihan. Ben rame masjid kok sopi orang pinggir kali. Pokok ancoran yo nek masjid kono apa latihan. Menawi masalah kelamin itu apakah berhubungan dengan syarat sah? Boten. Dados ajenge kurban ingkang jantan monggo menawi gadahe mendo estri nggih monggo boten masalah. Sing penting ingkang wedok niku mboten dalam kondisi hamil tua. Lek dalam kondisi hamil tua niku kan niku napa jenenge nyerep daging ngoten. Kondisi hamil itu mengkonsumsi zat-zat yang ada di dalam tubuh, energi-energi diserap oleh janin. Akhirnya biasanya niku rada kuru. Lah keranten kondisi hamil niku teng kewan kados ngoten akhirnya berkorban dengan menggunakan hewan betina yang sedang mengandung niku boten sah. Sak mangertos kula katen. Boten, dados keranten berkurang dagingnya. Ngoten. Keranten nek boten ngandung niku boten kuru. Pernah apik lah. Nanam kuat jare. Iya, tumpak. Kagem umuripun rata-rata ulama mengatakan ya, lek menawi khusus sapi dan kambing niku umur 2 tahun. 2 tahun, terus 2 tahun niku maksudnya genap 2 tahun, mancik teng 3 tahun. Niku ngoten niku. Terus enten sing dawuhaken bilih menawi misalnya sebelum 2 tahun wis poel niki enten ingkang marengaken nggih enten ingkang marengaken sehingga nyumanggaken misalnya wedhuse urung sampai umur 2 tahun tapi ada bagian gigi depan pokok gigi niku ingkang apa lepas niku mungkin sampun saged damel kurban. Cekae jawaban untuk Bapak Ibu sahabat wonten ingkang dipun katakan malih. Apa niku? Nggih, monggo Kang Supri. Kategorine cacat niku lek diketokne kategori cacat nang mboten sumune niku. Diperbarui kok membuwe pengarep mancap. mancap mana diketok ngene Diperbarui. asal damel korban apa niku kategori cacat napa ngono. Nggih. Kategori cacat nggih, Kang. Ya kategori cacat apa ora? Kategori cacat. Artinya juga kita mohon penjelasan juga Gus, apa yang disebut cacat itu seperti apa? Misal diken terus misalnya lelek dan itu apa juga termasuk cacat apa atau memang cacat itu misalnya ya golek cacat tenanan iki sikile ilang siji misalnya clear. Nah, kriteria cacat yang berarti kira-kira kriteria cacat
Akeh lho. Artinya ketok itu harus apa? Seneng ada Gus Mono. Dados lek menawi dawuh Kanjeng Nabi ingkang boten pareng niku sing pertama al-arja. Al-arja niku yang pincang atau ada bagian kakinya niku ingkang sakit sehingga boten saged berjalan secara normal. Kemudian di antarane niku al-aurah niku ingkang wuta. Nggih. Terus al-aurah niku wuta. Terus mripate mboten saged damel melihat. Biasane lek melaku niku nabrak-nabrak. Niku tandane wuta, tandane aurah. Terus enten malih yang disebutkan oleh Nabi niku al-hazal. Al-hazal niku sing kuru. Kurune niku kuru krana lara. Nggih. Terus enten malih yang terakhir itu al-marid, yaitu hewan yang sedang sakit. Hewan yang sedang sakit terus sampai mengurangi daging niku yang disebutkan. Terus para ulama niku menyimpulkan dari empat niku adalah bahwa cacat-cacat yang menyebabkan tidak sahnya hewan dijadikan sebagai kurban itu adalah yang pertama adalah cacat yang sampai mengurangi terhadap daging, kecuali daging yang tidak layak untuk dikonsumsi. Okay. Terus ngeten. Le wedhuse niku misale napa sungune niku diketok. Niki kinten-kinten sungu niku misale diketok ngurangi daging napa mboten? Mboten. Mesti mboten. Keranten mboten ngurangi daging maka mboten masalah. Karena andaikan nggih sungune niku diketok terus dikene wong kan nggih wonge mboten purun ajeng damel napa. Mesakne kadang macet di mana. Badul kunci. Umume tiyang mboten patek ngreken kalih masalah sungu. Sehingga kalau terputus bagian napa niku jenenge sungune niku mboten masalah. Bakul berarti masalah. Berarti sing gawe ukara bakul. Sungune modal ora masuk iki ngono ora masuk murah. Sungune modal. Ayo ben murah lek nuku. Wes sungune modal ora masuk kurban. Atine oleh. Terus menawi ingkang gudiken niku kanten gudike niku parah napa mboten kanten? Lah ingkang parah kan ngantos napa jenenge Gilani. krowak. Lek ngantos krowak niku mboten saged. Lek mboten ngantos krowak niku mboten masalah. Keranten mboten sampai mengurangi daging. Gilani ta Gus. Ten. Nggih lek pun dibeleh terus kulite dibuak karek dagingnya kan nggih mboten semerep lek niku. Asline gudikan. Wedhus gudiken rasa-rasa. Ngoten. Nggih, monggo Kang Ahmad. Mas iki mandak Jawa ya. Bos. Tahun yang lalu kan viral tentang sapi gudungan itu kan. Terus itu kan otomatis mengurangi gizi-gizi yang ada di dalam dagingnya. Jadinya pastinya ada pengaruh minusnya. Niku pripun hukum termasuk diperbolehkan apa tapi untuk sapi gudungan ini. Waktu ini kapan nih kira-kira? Nek wis sapi seludung. Pas-pas ini boleh. Waktu kan mau cetok. Ngajar banyu ngoten. Wong. Warken ya. Lek sampeyan ngertos kula, sapi glonggong niku asline sapi ingkang sehat. Hanya saja ketika hendak dijual ben ketok awake gedhi. Nggih tambah abote niku akhirnya combor banyu ndamel keran biasanya. Selang ya. Selang.
Nek golek timbangan. Lebih rombak wis pirang-pirang. Lek sama ngertos kula yang namanya sapi glonggong niku mboten ngantos ngurangi teng daging. Hanya menambah berat karena ada air yang dimasukkan. Ngaten mawon. Terus niku sing masalah sae nggih sah-sah mawon. Adapun mengke ingkang bermasalah niku tenggene masalah jual belinya nggih. Jual belinya niku mengke angsal hak khiyar. Istilahnya ngoten, angsal nego malih tenggene penjuale ngoten lho. Terus pembeli boleh menego tenggene penjuale komplain lek sapi niki ternyata sapi glonggongan. Tapi secara hukum andaikan disembelih niku sah-sah mawon. Sama ngertos kula mboten ngantos ngurangi daging. Ngoten menika. Ngoten kan nggih. Oleh walaupun sapi itu ngetok riba itu. Ngoten malih. Wonten malih sahabat. Dados ngeten. Kados ingkang kula aturaken teng ajeng bahwa sing jenenge pringsilan niku kan bagian ingkang tidak layak untuk dikonsumsi. Maka ketika pringsilane niku pedhot utawa urate dipedhot, istilah dibiri, niku mboten masalah. Ngoten. Bahkan Nabi niku nate didhawuhaken doha di caption amlah terus maujuin niku penjelasane ulama niku enten urat ingkang dipedhot. Dados semacam dibiri ngoten. Lah niku mboten masalah. Nabi pernah berkorban menggunakan wedhus ingkang kados mekaten dibiri. Bahkan kan ngeten. Wedhus niku lek dibiri niku awake saya lemu, daginge saya enak. Niku kata ingkang dawaken kados mekaten. Sehingga dengan misalnya dipotong niku justru menyebabkan dagingnya niku tambah kata, tur tambah enak. Keranten ada tambahan daging, akhirnya nggih mboten masalah. Ini mboten masalah kados mekaten. Langsung mari kita lihat data nanti data jadi itu kita nanti itu termasuk data yang asal korban apa Cacat sejak lahir. Lahir sikile telu. Iso kok ngarep siji utawa sing mburi siji. Bengkong sikile. Nggih. Kados ingkang dipun contohaken menika termasuk ingkang cacat. Cacat ingkang nyebabaken boten pareng, nggih. Keranten niku termasuk dalam kategori arjak pincang. Pincang itu tidak melihat dari lahirnya ataupun saat setelah lahir. Sing penting kondisine niku pincang. Niku boten cacat. Ngoten. Ombe mandian, adep dhewe ora ombe. Oh, iya nggih. Jadi langsung wonten pertanyaan. Sampun. Pun. Terakhir Gus, saking kawula Mas. Sak ngertos kula kalau kita berkorban niku ingkang sae dipun sembelih piyambak. Nah, menawi tetapi kan bermasyarakat kan boten sedanten. Tidak semua orang itu bisa cara nyembelih, yo kadang ngerti dungane nyembelih. Nah, kalau memang tidak bisa menyembelih sendiri, apakah ada akad kepada si yang diberi amanah untuk menyembelih? Apakah ada akadnya tertentu atau sebenarnya iki korbanku
engko blehno misale wonten. Ranten kebanyakan kan teng masyarakat wonten. Wedhus digawa nyang nggone masjid kan misale wonten. Nah, ketika seseorang yang korban itu kambingnya dibawa ke masjid, apakah perlu ada akad ketika memang dia sendiri tidak mampu menyembelihnya? Kebanyakan di masyarakat wonten. Syukur wedhusnya digawa nyang ngarep masjid dicangkang. Nah, yang menyembelih kan orang-orang tertentu. Nah, sebelum penyembelihan apakah harus ada akad? Niki terkait niat maksudnya Gus. Ngoten. Nggih. Memang ingkang sae niku dibelah piyambak. Terus lek boten wonten beleh niku saged diwakilaken. Cuma kan ngeten. Yang namanya istilah jagal, yang istilah profesional dalam menyembelih, niku mesti diawali dari amatiran. Okay. Profesional itu mesti melalui tahap amatiran. Mesti biyen tahu beleh sing pertama-tama niku ya mungkin rada gak pasti utawa rada mbreset ngoten niku. Lah niku sing penting wantun niku insyaallah nggih pokok semer teori ini wani jajal insyaallah kedepannya saged dados profesional dados jagal. Lek mboten nate nggih mboten bakal lajenge saged niku. Terus nggih kalih napa jenenge masalah kemanian nggih. Kemanian niku ingkang kadang sering dados permasalahan. Sebenarnya kemanian niku pripun? Asline lek kemanian niku bahasa Jawa. Ingkang istilah niku beleh ping 7. Nah, nggih. Beleh ping 7 niku arane kemanian. Terus napa saged ndadosaken kewane sing dibeleh niku boten halal kemanian. Tinggal ngeten antara sing pertama penyembelian napa nek arane ngekekne lading teng gulu niku antara sing pertama kali sing kedua niku dangu napa mboten. Lek menawi mboten dangu mboten masalah. Dicontohaken malah ngeten teng napa jenenge teng kitab-kitab niku dicontohaken ngeten. Pas wayah beleh oleh separuh. Ternyata pisau niku ketul. Nggih. Akhire dioncalne jimuk lading nang gurine. Utawa ngongkon wong. Jimono lading kuwi. Terus tiange sing mendhetne langsung jimone terus mara terus dibeleh malih. Ngeten iki mboten termasuk dari kemanian ingkang dadosaken harame daging. Kranten napa? Jaraknya dekat. Yang sehingga karena jaraknya dekat dianggap seperti tidak ada jarak. Ketok enek jarak tapi secara hukum niku tidak ada jarak. Keranten sebentar. Keranten sebentar. Lah baru misale jenengan nyembelih niku napa lek arane sik rada ragu-ragu utawa awake rada kesel niku enten bagian ingkang boten putus. Lah niku ingkang saged dadosaken daging niku dados daging haram. Karena kewajiban dalam menyembelih itu adalah memutus napa lek arane saluran makanan dan saluran nafas. Kok enten ingkang boten napa jenenge boten tugel tel, enten ingkang sebagian niku mboten tugel niku ndadosaken mboten halale daging. Beras sampai tugel tel. Niku ana mboten? Lek nyembelih ngantos tugel tel berarti kan bagian urat bagian napa saluran makan dan saluran nafas berarti kan sudah terputus. Berarti mboten masalah. Adapun ngoten niku secara hukum pripun? Niku secara hukum ngoten niku makruh hukume. Nggih sampai tel niku hukume makruh. Mboten. Cuma nggih niku wau lek beleh saking ngarep. Lek beleh saking guri.
Lah niku dados harami. Nggih. Dados tele niku lho. Jualan atau maksudnya? Maksudnya belakang. Mboten. Maksudnya bacok apa? Cengel riyen. Lek belah saking cengel riyen. Niku haram hukumnya karena menyakiti niku. Karena menyakiti. Nggih. Saking depan. Nggih, hukumnya niku namung makruh ngoten mawon. Misalnya kan ladine kok landhepen kan. Langsung sakit ke. Biasanya sing sering untuk napa penyembelian ayam potong niku kados ngoten niku biasane. Kan ayam potong niku napa belunge niku empuk. Sehingga lek ladinge niku kelandepen niku nggih ngantos tugel napa larane Gila ayam potong dalunge niku ngantos tugel. Dan niku ngoten niku mboten masalah. Hukumnya tetap halal. Nggih, tetap halal. Dan untuk batas itu apa aja? Kalau unggahan itu apa aja? Boleh apa batas antara pembelian itu? Oh, ngoten. Nggih. Nggih enten. Enten niku mengke ngeten. Jenengan lek belai niku tutuk ilat. Nggih. Ngenai ngisore ilat niku mboten pareng. Niku ndadosaken haram. Tapi lek napa ngisore malih pokok masuk daerah tenggorokan niku mboten masalah. Terus lek sampai napa ngenai ngisore ilat sing dereng tenggorokan niku mengke hukumnya haram, tapi lek pun ngisore pun pas tenggorokan masih nggih rada dhuwur niku mboten masalah. Terus dalam. Nggih. Nggih. Kan niku kan ngeten. Yang terpenting dalam penyembelian itu adalah ada qasdu, bahasa Arabnya ngoten. Qasdu itu berarti ada sebuah kesengajaan seorang manusia menggunakan sebuah alat untuk memotong saluran nafas dan saluran kan. Terus apapun alatnya, terus catatannya Kanjeng Nabi niku laisasin nawadufro, pokok boten kuku kali boten untu niku saged. Pokok mboten untu kalih mboten untu nggih niku saged. Angsal. Terus teng kitab Bulughul Maram niku nggih enten penjelasan. Enten tiyang setri beleh kewan niku ndamel watu. Watu nggih rada sing lincin ngoten. Terus ditanglet-tanglet tenggene Kanjeng Nabi ya ndak masalah niku. Ngoten. Nggih. Zaman riyen nggih memang saenenge dipanah ora apa. Terus mesin potong niku kan berarti tiangnya niku kan memang mempersiapkan mempergunakan alat itu untuk menyembelih. Karena ada keinginan, ada tujuan yang semacam niku nggih. Dadose mboten masalah. Mboten intene mekaten saking kula terus niki saking napa kanca-kanca Ansor niki istilahnya kendungan. Jadi kula niki lek kendungane nggih monggo. Doa ini nyembelih sebaiknya kata seperti ucapan. Nggih. Kados ingkang kula semerapi untuk tambahan-tambahan monggo, tapi untuk yang paten ingkang dipun serat kalian ulama niku cekap Allahumma hadhihi minka walaka utawi wa ilaika. Sing artine secara napa jenenge? Secara Indonesiane niku ya Allah, hewan ini berasal darimu dan ditujukan kepadamu. Niku cekap ngoten dan niku pun saya. Andai kan ditambahi
ditambahi donga napa lintune ya Allah dengan korban niki kula nyuwun muga-muga rezeki kula tambah. Terus anak turun kula dados anak turun ingkang sholih-sholihah. Kula gadah harta ingkang kathah saged umroh teng Mekah. Misale ngoten. Niku nggih mboten masalah. Ditambah-tambahi donga-donga ngoten niku nyumanggaken. Terus lek memang ingkang dipun nukil saking Kanjeng Nabi nggih namung niku Allahumma hadhihi minka wa ilaika. Ngoten. Nggih. Terus enten tambahan niku saking Imam Hasan niku fatakobal enten tambahan sekedhik nggih. Fatakobal minni maka terimalah ya Allah dariku atau lek menawi jenengan dados wakile tiyang niku fatakobal min Pak Sukiran misalnya ngoten. Nah ngoten niku pun dados donga sae menawi ditambahi monggo. Nggih, mengki insyaallah kula serataken niki kados ingkang dipun sun wau istilah ndongane niku jane ingkang sepuh nggih langkung sae. Niki nyuwun Pak kan dia jenenge ndongakne niku kan nggih sami kaliyan damel proposal ta jane. Sing damel proposal niku sekretarise, terus sing ngamini sing tanda tangan niku Pak Lurae. Kan nggih ngoten biasa nggih. Oh kok Lurae tanda tangan berarti saged dikirim. Lek mboten enten tanda tangan ora kira arepe di ACC. Ora mungkin ngoten. Maka nggih kula niki nggih ngoten, elok-elok ngoten. Dados kula tak ingkang damel proposal, kemudian jenengan ingkang tanda tangan. Ngoten nggih. Jadi doa wali syafaat ini Rasulullah wali qadai jami'a hayatina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu alaihi Muhammadin salatan taftahuna bihi wa taysir wa tanfa'una biha min syarri wa ta'sir wa takuna lana bihi waliyyun wa nasirun ya rahman nasir. Allahumma ighfir lana dhunubana shaghira wa kabira wa dhunuba walidayna wa rahmana kama rabbayana shaghira wa ghafir anna sayyi'atina wa rabbana wa rabbil Allahumma ya muyassir kulli asir wa jabir kulli kasir yassir alaina kulli asir wa taysir al-asir alaika yassir. Allahumma ya man la yahtaju ila bayan wa tafsir hajatuna ilaika kathir wa anta alim ya basir. Allahumma ja'alna wa dzurriyyatana min ahlil ilmi wa bil khair wa ja'alna waliyana li syarri wa ghair. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah wa habbibna bi taqwa wal istiqamah wa a'inna min mujibatin nadama innaka sami'ud du'a. Allahumma ya Allah inna na'udzubika minal hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jibn wa ghalabat al-'aini wa rijal. Allahumma hasil maqasidana wa lijal hajatina wa yassir umurana wa wasif arzaqana wa la tukhzina yawmal qiyamah wa atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu ta'ala sirrul Fatihah. Alhamdulillah acara dalu punika mugi-mugi ilmu ingkang sampun kita pelajari sesarengan saged manfaat dumateng kita sedaya umumipun dumateng masyarakat. Atas nama
Orang memuji yo. Ini dia tuh Kak. Gendeng. Pak suwi Pak. Lah iya toh Pak. Apa kalau gambar? Napa? Napa? Boleh gambar ya? Ini toh Pak. Nang. Aku sih beraslam. Aku bernadin. Itu Pak. Ayo toh Pak. Sen jupuk dhuwit. Bocah-bocah. Hah? Omong iki arep njaluk nomor sampean, Pak. Heeh, Pak. Lah kita jalan. Jero Isna jenenge. Duwe Isna. Kancaku to. Aku duwe nomor Isna. Kanca apa, Pak? Bukan, Pak. Ya sekolah. Ayo tak Pak. Di foto cah. Video. Ayo toh, Pak. Ayo tak Pak. Enggak toh, Pak. Kesuwen. Orang memuji yo. Ini dia tuh Kak. Gendeng. Pak suwi Pak. Lah iya toh Pak. Apa kalau gambar? Napa? Napa? Boleh gambar ya? Ini toh Pak. Nang. Aku sih beraslam. Aku bernadin. Itu Pak. Ayo toh Pak. Sen jupuk dhuwit. Bocah-bocah. Hah? Omong iki arep njaluk nomor sampean, Pak. Heeh, Pak. Lah kita jalan. Jero Isna jenenge. Duwe Isna. Kancaku to. Aku duwe nomor Isna. Kanca apa, Pak? Bukan, Pak. Ya sekolah. Ayo tak Pak. Di foto cah. Video. Ayo toh, Pak. Ayo tak Pak. Enggak toh, Pak. Kesuwen.